yuping angin sumyak swaraning karongyan samirana mawur kulawan kandaning puspita om karanggiwan putyan sang Dwijawara lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga pati jumda saking Brangwetan kaling kamiga sarta gunung-gunung parandene bisa mrebawani jagat raya dupi tatasing kamandhang dewasane nara wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro apa to pertandane ingkang goro-goro nalika semanten amung kinarya ngurmati Wijirepatu kawan kula Semar Gareng Petrus Sumalura Bagong ingkang samojekan madane Ngara Ramba Wijaya Sangrapat Punakawan medal tatah tirta kencana
Srepek tirta kencana jian penake ra jamak-jamak monggo kanca-kanca ya ora kaya sak gedhagan iki bengi iki nyambut gawe jan tabuhane kompak iramane ya kepenak sing kudune urung suwuk disuwuk wah jan nyenengake pokoke gawe bom-bom matur sembah nuwun nggih peda-pedahipun matur pasugatan dhateng para lenggah para sutresna budaya ingkang sami lenggah wonten ing Krompakan Sendang Mulya desa saha dumateng ngene anu minggir Sleman mriki matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih anggenipun ngadani merti dusun menika Panci Wigatos nyatanipun menika wonten welingan kala waos wonten ingkang sampun kula aturaken
atur panuwun dhateng sanesipun Gusti awit sedaya berkah lan kanugrahan ingkang sampun kaparingan dening Gusti dumateng warga dusun Krompaan. Nyuwun berkah dumateng Gusti supados sedaya pambudidaya lumantar tetanen kalis ing hama. Tumut jagi lan gula wentah lingkungan supados dados lingkungan ingkang sehat saengga sedaya warga wilujeng lan nir ing sambikala. Amin. Menika saged kula aturaken. Panci ya kadang-kadang sok digathuk-gathukke, kadang-kadang meneh sok di ana di apa jeneng iki kepercayaan sing nek merti dusun wayangan terus mengko sesuk taun sak pengarep menika tanduranipun badhe sae, panene bakal apik. Nuwun sewu. Pemanggih kados mekaten menika wiwit dinten menika dipun icali. Mboten ateges kula mboten remen kan tiyang nanggap wayang mboten. Kula remen wong dasare kula niku gaweane ditanggap. Nek ora ana sing nanggap wayang njur kula njur kon ngapa? Dilungap-dilungop nang omah gulang-gulung kaya dodol semangka. Ning nuwun sewu kapitadosan nek wis nanggap wayang terus tandurane apik menika mboten leres. Tanduran menika ya digula wentah, dinahi banyu, dirabuk, sukete dilangi. Mergi menapa? Kadangkala sok ana kapitadosan nanggap wayang sesuk rasa dadak piye-piye ditandur tancepke bakale tukul apik panen apik. Lah bareng panene elek sing disalahke dalange. Wis rasa nanggap petruk saka kono kae. Wah, tandurane bosok kabeh. Lah monggo petruk kalian tetandurane mboten wonten sambung rapetipun. Jer menika namung tontonan kinarya wungon sedalu natas. Nek wis melek sewengi menika lajeng ngucupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sesarengan donga. Duh Gusti, mugi-mugi tetanduran kula wiwit dalu menika sak pengajeng menika mangke pinaringan langkung tinimbang warsa ingkang sampun kepengker. Srananipun menapa digula wentah. Lho, diupakara, dirabuk, dipaculi kiwa tengene supaya lemah iki kepenak empuk. Saengga saged tukul ingkang sae. Menika seratipun kados mekaten menika aja dupe wis wayangan terus ora gelem upakara tetanduran waton wayangan iki sesuk tandurane bakal apik. Mboten saged mekaten. Ya kudu diupakara. Dupe wis wayangan terus tikuse ora mara. Lho anggepe dalang iki ndas-dasane tikus ngono apa piye? Mboten. Ya kudu ditunggoni nek eneng ngoma ya disingkirke. Ha pindah to, mergane wis ana kancane guyu pindah. Matur suwun. Kula memuji ngersanipun Gusti, monggo sami sengkut gumregut menawi mangke sak pangarsa ngajeng sak warsa ngajeng menika ingkang dipun asilaken tetanenan wonten ing dusun Krompaan menika langkung sae, menika boten saking petruk. Mboten saking sinten-sinten namung saking panjenengan piyambak anggenipun budidaya supados saged panen ingkang langkung sae. Kelebet ugi kamiranipun Gusti lan barokah ing Hyang Mahanasa menika ingkang saged aturaken ngatur menika. Ning nong wah. Arep gampang. Pindah tembang-tembang cara mbiyen iki pancen penak-penak. Lesung jumenglung sruwi imbalan lesung jumenglung maneker mangungkung ngumandang ngebeki sak jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok kathah ing sampun sami ical. Mula garu luku menika sakmenika semapanipun sampun boten wonten ing sawah ning dienggo eden-eden omah dienggo cekelan undak-undakan menika wong sing seneng goleki garu goleki luku dienggo cekelan undak-undakan nggo munggah ning tingkat 2 kasuripe dhewe-dhewe iki terus. Monggo 1 2 3 ya. Langsung jumenglung suri imbalan langsung jumenglung maneker mangungkung ngumandang ngebeki sak jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ya, sinden
8 wae ora ana sing merem babar blas. Ming ana sing laporan lumantar YouTube neti turu. Wah, piye nanti iki termasuk warga minggir kok malah marah-marahi sing ora apik. Ana sing laporan lumantar YouTube. Nuwun sewu Pak, menika kameranipun jahil Mbak Neti tersyuting tidur. Wah ya. Ora apa-apa. Coba kanca-kanca Wira Pradangga paguyuban kesenian warga laras klasik lesung jumengklung sruwi imbal-imbalan diketokke le semangat diketokke le ngrungkepi nyang budaya. Aja nganti padha para tamu iki ngrasani wah penabuhe padha ora semangat. Amun kudu semangat 4 5. Monggo dipun aturaken. Lesung jumengklung sruwi imbal-imbalan gramane sing sesek mars 1 2 3 ya. Lesung jumengklung. Sik. Lagi mulai kok wis ora bareng to. Mbok tulung sing guyu kuwi keplaken nganggo tabuh demung kuwi. Ganggu, suwe-suwe ganggu, suwe-suwe. Suwe-suwe ganggu kanu kestabilan kerja. Ora apik suwe-suwe. 1 2 3. Anggere liwat tengene do meneng wae rasa dingetke meneng wae. Engko nek kaya wong ilang kae dilang-dilong tengah-tengah. Hasil nyambut gawe iki separone tidak halal. Lho, mula kene tak gaji 50 upamane kuwi nek lemu nyambut gawe setengah-setengah iki sing selawi halal, sing selawi ora halal. Nyambut gawe iki sing tenanan. Lesung jumengklung 1 2 3 ya. Lesung jumengklung sruwi imbal-imbalan. Lesung jumengklung iya maneker manungkung kumandang bisa jroning lah disandok nek-nek nah kaya rombongan maling. Karep kula nyuwun sewu. Nuwun sewu para ndara wiyaga. Ingkang kinurmatan, sir kula menika seru ning nganggo irama. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan, lesung jumengklung maneker mangungkung ngono ora. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan. Tok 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 dasmu tok. Aku iki nek rumah saku nek. Lah wis terserah lah. Ora iso dadi kandhani. Yo nggugu karepe dhewe. Coba saiki coba genti-genten. Nek tanganku munggah kuwi Piyai Putri, nek tanganku medhun Piyai Kakung. Nek nganti iki kompak tenan, ora ujar ora kaul. Akhir bulan tak tukokke seragam. Ben. Tekor mbok ben. Dong apa? Dong ngrasani apa? Sing wingi urung, sing wingi ruwung apa? Duren-duren, jengki-jengki. Biyen saiki. Salahe do manut. Ya. 1 tanganku munggah wedok, tanganku medhun laki-laki. Coba dipamerke karo para streaminger saka mancanegara saka saindenging Nuswantara. Masih 2000 penonton lebih sing nonton yang streaming. Nek dilumpukke nang halaman kene iki ora cukup 2000 wong. Monggo 1 2 3 ya. Lesung jumengklung sruwi imbal-imbalan. Bagus. Lesung jumengklung Maneker manungkung kumandang bisa jroning disandok tok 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 tok. Sip. Akhir bulan sutra ora ming nyepel. Ora ming kain-kain biasa, tukoke sutra. Cah pira iki? 17 to? Sutra putih.
mengko dibatik dhewe maksude ngono lho. Ana sing raine terus mlumpuk. Ayo ora, engko tak tukoke batik sutra rasa Semarang ning khusus dienggo resep. Khusus dienggo resepsi. Dadi engko nek sing kakung ki wiyaga sing putri sinden ki men ketok kaya apa jenenge iki? Kaya bareng resepsi ngono kuwi. Pemaine sing putri sinden sing kakung wiyaga itu terus mangkat bareng ki ketokne wah iki Piyai Warga Laras. Mburine dicap Warga Laras. Dadi ketok nek klambile menehi ngono. Ora kok yasa dhewe. Wah jeneneng kene. Ha. Neno. Monggo kula nyuwun swantenipun Mbak Neti ya ingkang medhil saking Minggir Sleman. Saking pundi Mbak? Minggir Sleman. Minggir Sleman. Hah? Pinarak. Oh iya, ayo. Piye pinarak? Nggih. Bojomu nang mana ora? Kita ngomah. Oh iya, aku soalnya ana perlu arep pesen bataku. Aku ki nek nang omah nek ora mayang ki latihan karate. Sing tak karep tuku bataku sak truk. Yo mung tak karati nang omah. Mboko loro. Arep ngopo? Rumasak warung. Ya. Ya surah tangane gupak sabun ngopo neng? Ngedusi anakku sing cilik dhewe. Weh, si bayi sih. Ya syukur. Mula arep wong lanang kuwi kudu apal piye carane ngedusi ponang jabang bayi. Ha iya. Kok tangane gupak oli ngopo iki, Gong? Ajar gawe pit. Oh. Ngrakit pit. Gawe ra iso ngrakit. Ngrakit. Ya ngono kuwi iso dienggo cekel gawe mbok menawa sok nek wis seniman ki wis ora patiya payu mergo cakra manggilingan ki kadang kala ning dhuwur, kadang kala ning ngisor. Mula kudu bener ngono, Tru. Nek ning dhuwur kowe aja kowean pola. Iya. Nek ning ngisor aja mbegegek meneng wae. Budidaya supaya iso kembali ke atas. Nah iya. Mula menungsa diwenangake duwe akal, pikir lan budi. Supaya iso gagas piye carane iso ngulir budi ngasah kadewasan. Lah ya bener. Mula kowe nganti tok ajar, tok nglatih ngerakit pit. Nah iya. Ya wis apal carane nggulo mentah anak ring wis. Ayo jeneng bocah ki ya didusi golek banyu anget. Banyune aja panas-panas banget, setengah anget, setengah panas. Nek wis nganu, curke ning nggon ember. Terus bocah kuwi dicemplungke nggo nember ning aja nganti dislilipke wong isih bayi. Ayo. Disangga tangane, bar disangga terus pasangi para. Oh. Mergo pit ki pertamae paling inti kuwi nek para terus. Wah iya, heeh. Para kuwi nggo njepit ban. Ha iya. Nek wis pasangi para bane dijepit. Nek wis dipasangi ban dijepit nganggo porok terus diwenehi sabun. Sabun ki aja sembarang sabun, Tru. Heeh. Sabun kuwi sing sabun dienggo bocah-bocah. Iya. Mergo sabun dewasa karo sabun cilik iki beda. Heeh, bener.
kudu iso ngerteni. Ah iya. Sabun mereke sabun baby. Baby. Iya. Aja sabun genjik, sabun baby. Iya. Iya iya. Ha nek wis dinehi sabun, bar dikai sabun, terus bocah mau terus dipasangi setang. Mergo para iki hubungane karo setang, iso nggo menggok ngalor menggok ngidul. Ha iya, ngetan utawa ngulon. Nek wis dipasangi bersetang terus dinehi popok. Dinehi popok, eling, bayi iki aja dinehi kathok, ning popok sik supaya pusere ya garing, bocahe ya ora radiasi. Lho. Radiasi kuwi lho sing kulite abang-abang kuwi lho. Ya wis pokoke ngono kuwi, Angko nek wis dinehi popok, ditaleni nggon wudel, terus dipasangi rantai. Ngono. Rantai iki disambungke antane pedal karo gear mburi. Ha iya, supaya iso mlaku tanpa rantai ora bakal mlaku. Nek wis dinehi rantai terus diolesi minyak telon. Supaya bocah kuwi aja nganti masuk angin. Ya. Nek wis dinehi minyak telon, terus bocah kuwi dinehi sadel. Ngono. Bocah kuwi wiwit pit kuwi wiwit digendong. Dilela-lela supaya turu. Ah, supayane bocah kuwi cepet turu, kudu terus diwenehi slebor. Supaya pit mau aja nganti banyune nyiprat. Wah, ayo pinter kabeh. Ah iya ya karang cah. Supaya aku ki ya aja ngewangi karo bojoku ya, Tru. Ya, tur Bagong ya iso buka bengkel. Ya iso nambal ban barang, Gong. Kepiye ta? Ngrakit pit wae iso kok nambal ban ora iso. Aku wingi ora aku tukutan soplas pirang-pirang kae. Nggo ngopo? Nambal ban. Sing jeneng ban ki ora ditambal kuten soplas ya, Gong. Nganggo ban padha ban. Mula ban kae nek bocor dicemplungke nang banyu terus dirambang kae plupuk ngono to. Aku sing marani aku entuk ditoke. Oh. Wingi wong nambalke ban ora bocor. Tak cemplungke banyu tak coblosi papat blus. Kuwi jenenge rezeki ning ora halal kuwi. Walah sing ngomong sapa? Mbok ya semen tak tambal. Bareng tak tambal ki tambalane gegeden. Oh. Kuwi nggo mlaku ki digluk. Balik meneh pripun iki Pak, ganti banjero. Tak ganti. Ha iya. Tok ganti. Duweku rak banjero motor. Ha iya. Ban pi tak ganti banjero motor tak peksa. Peleke kan gede pit. Lah iya, nek pijengki gede banget peleke. Heeh, tak ulur. Weh. Bareng dipompa, lagi ditumpaki sing duwe jeblok. Wonge jengkelit memburi. Saiki aku mresake. Oh, tekor meneh. Aku ki usaha mesti tekor kok, Tru. Mbok ya rasa usaha kok ndak malah tekor. Petro, ngopo Kang Gareng? Ayo nganggo nembang Truk ora omong-omong ndak. Juwarei. Ya. Kowe dhisik nembang sing apik engko gek aku nggih Bagong. Ping 3 wae rasa werna-werna rasa akeh-akeh. Sore mau wis kebak guyon maton sembrono parikena sembur-sembur adas. Sing loro dadi waras, sing ruwet dadi tuntas. Amin. Ya. Nyuwun pambiyantune Ibu Ayu Purwalestari. Ya. Bareng karo apa? Ana sing nyuwun gatik glindhing terus. Ya. Cakepane sing saka Dinas Kebudayaan. Ah iya. Lek sami didi ngono kae. Cakepane Ayu duwe dhewe ya bocah sregep, bocah seneng nyatet. Sing lanang ya iso nyungging saiki. Ah iya. Pinter-pinter kan do golek duit. Aku kuwi ra ndek samben liyane, Tru. Nek rak bojomu rak mulang, dosen. Bayare wis entek dutang biyen kuwi. Jaman urung ana gawean gayeng ngene iki. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ya mesti saiki
Genti kowe sing nyambut gawe. Ha iya ngono kuwi genti genten kok. Monggo Mbak Ayu monggo diatun aturaken. Ya. Roning Kamal. Roning Kamal. Muni Kamal dadi kelingan Gunung Kidul ki Gunung Kidul wis banjir lho, Tru. Wis po. Wis ki Kali Oya wis banjir. Oh. Daerah Gedang Sari banyu wis mlebu neng Kolah. Nek omong digatekke kok mesti meleto lho. Banyu wis mlebu nang desa-desa. Iya. Ya muga-muga ora ana apa-apa ya, Gong. Slamet sedulur awak dhewe sing lenggah ning kono. Amin. Kuwi sing dijaluk kaya ngono. Gunung Kidul ki daerah gunung kok banjir ora padha karo aneh tapi nyata ya. Udune sing banjir ki sing basa ledok-ledok. Saya jeru ngono ku. Sing lekukane jeru-jeru ya, Tru. Ah iya. Winur Sita Winur Sita celeng. Heeh. Sita mumpun muda agayu amreh bisa marsudi amreh pono Iya. Isih ana tutuke. Wah, ya coba kaya ngapa dirungokke rek. Ha iya. Yen Marsudi di Kang Satiti Samiti
cakepane beda karo biasane ya manuk bleka manuk peteti ngene iki sirikan nastiti lek samiti iboki kabeh iki yen wis klakon tak kira nek wis madang wong kok pangan bae yen wis klakon kon yo yen wis klakon kon ngandel ora nek kebablasan rak nyemelangi to kan mereka budayan kita kene kabelas lapasi one setahun nganti ping 3 ya ayo jeneng kaya ora pas karo gonge reng apa kowe mau sadurunge nembang gathik glinding rak nyeritake dulur-dulur awake dhewe sing nang Gunung Kidul sing neng Gedang Sari kebanjiran heeh pancen bener tak kira nek berita hoak ning pancen kepara nyata terus wah aku tok dadi kelingan karo tembang penghijauan wah jan apik kowe mengmuni penghijauane kok ngeget-gete ora ha iya penghijauan mula jroning kedadian kaya ngono kuwi janjane aja kok terus ayo padha ngulir budi dipikir nek menebang pohon ya jangan sembarangan tak kira nek sembarangan ki mung buang sampah ya Cuk oh kuwi jangan buang sampah sembarangan ning negara wit ki aja ngawur lho mergo kuwi penyerapan air nek wite ditegur entek-entekan ya kuwi banyu terus nganti kaya ngono kuwi mbludak ora karo-karuan cocok mulai yo ditembangke ayo dibukani saka bunang ya men kepenak kur ibu-ibu waranggana ya men muni kabeh men nyambut gawe kabeh dados
tuladan ya reng. Ayo yen kang sia bebayane pagunungan rinosaan kongsi gundul kabeh ninong eleng-eleng bebayane ninong erosi kang akibate mahanani banjir sakiwa tengene mula becik ditanduri Kang Tetel mbok dipisah Kang Tetel murah kapi demen kang diatur tinata rintik-rintik kang asile werah harjaning negari. Ayo. Mula apa-apa ki ora sak penake dhewe. Sak madya wae ya to. Ayo. Ayo Gong genti kowe Gong. Wektune ndak selak ngoyak lakone mburi dawa. Ya, aku diganti pelok. Barang ya. Sapa sing nembang? Dandang kula banjet sing nyuwara Mbak Orisa. Ya, tibake Gugur gunung. ya. Orisa ini ora digugur maksudnya. Nek nganti meletus saya. Ya, kaya Nena luapan Mahmang Gunung Merapi iki saiki nyemelang ya lah iya. Yogya Nira carane mudun guys mining-mining aja. Kang para jureng bisa watak iki ra iso mari. Iya. Nek watuk iki bakal mari. Watak wis ra iso mari ya, Truk. Ayo. samiyanu lado carane iki ngomah ndek kulkase ya golek kulkas coba ya. Heeh. Ya. Sastra pahit Mbahne Patmi bapakne sastra pahit dukun lho Truk men ra apa-apa ing Wah, ya ngene iki sing marahi jeneng ing mahe. Piye? Iya. Kepiye?
aran patih Sengkuni aran patih Sengkinu kinalung kang kinalung tripra ara kuna swara gedhe ori saiki pancen kaya ayo ngerkoso le nyuwara iki karang swara gulu urune kang tenan tapi nuhun ya purune kang tenan ora penak ditibake sarung jagung kok. Rak. Apa? Mul. Tetep kubur gunung ya. Ya, ora digugur wis saiki. Nyemelange suwe-suwe. Iya. Ya coba. Berarti kur ya. Heeh, kur. Yo, dirune ding dong dadung blah. Ya, maiki sing kaya rada gayeng.
apik iki mau ning ya kejaba saka kuwi gugur gunung kuwi iso ditindakake nek wis sakbare nglakoni merti desa bersih desa heeh apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa super sakit yo ndak kentekan wektu wis jam 3 kurang lakone mburi isih dawa ha iya ayo diteruske sowan pepunden Pandhawa kok sajayana rapat pleno wigati iya kowe ngerti ora apa isine rapat sajae kok kaya arep anu napake kamulyaning Ndara Gatotkaca yo disowani yo lagi ya nganggo gendhing apa sakarmu sing waton kepenak ya sing waton iso dirasake ya kabeh gendhing iso dirasake to iya kejaba nek sing teng gedhombyang ora karo-karuan iya janeng yaning nawaka kadilanget pasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur